Klong-klong ramyang lenggang sasongko kumanyar mangrenggo rumeng mburi manggen tanpa siring kang mamas mas muruping langit lan Awikna Mastu Purnama Sidhem. Awikna Mastu silat mring wang jagat karana Siran Tandha kawisisaning Bisana. Sono sinawu lang mlopesta mastu tantun lambaing Buddha jinantur tutur. Katela tulat-tulat melap ing paradya. Winursita upama pramniskara karana Gyutum yang jaman purwa. Binarti tameng lalata mengko teka pasana ring gemito tanpun renggeng pralambang patumpo-tumpo marma panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan ing kondoli narik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen naraso ya karaos mulat sarira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngremangsani lerjal mo ngilukoco jarwe wasren agob caing carito lo bejewus gemelar jroning pakliran yukis jatin hamriksani paklaran dinggit purwo Surya Chandra Dharam yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jahapati ngerbya dadyo padangin kutu-kutu walangat togo bulon wonom yang bulon toyo dadyo beranan tanpa wijalan padang terawangan senari sanggewang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani wikir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggewang arko katon semua belak kenan kiri ngabangis mujenar kabar bawah senari sang iwang basonto tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasirin prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangusul aing kawula dasih dene rasa ngupaya bugo ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngelojo kayane samane honopi rembagan somoro wangi sangi pangar koso ya danguso ya inggil katun senari jagat was katun melok dengeng keberan papat lor kidul ketan kulon senari jagat kang samrubut yodo erbut tejo erbut kekuung parandene datan ana ing madani kekunging praja ing amarta ya ing Indra Prahasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
ngobohnya garis satu setaran untuk kali sautan jangkep ketiga krono negara ngamarto dumadi sangking kulu-kulu bebanjaran singa satan tuh yuk benawiti nampi umbak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri yang wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinarjo susuing peksilawet miang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klopo meratondo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit linggak-linggok lampahing toya nyumije saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro poro pelaniti nami waduk binentung-bentung kinaryo hangleni sawah yang patah galaning norokismo wakil panglaing tatanen basan tan ono bumi saceng kangkang selo sadyo tinanduran tanan tuwo kang ora kabi tandyo batari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane renggo kula wijeng ngarembuyung gegodongane ambiyet woi nganti kaya mangling manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyo tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingo rojo kaya pitiwen sang-sang remboko lamun jang aglar mangonan lamun wanci serap suryo samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang labet tebi saking tindak durjono cuti samya sayek saiko kaptya karyo luguring nuso bongso tuwi negari ngamarto wono gumimbanging gunung hanggung rinekso mereh alestari runtu murun terah tumerah sadyo dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamlo sampe sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining sijiban ingkang pinidi temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasake negari Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi, gemah ripah karto tata turaharjo. Dasar negara gedhe obor padang jagati, dhuwur kukuse, turta ado kuncarane, turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil praja Ngamarta, menang ngucapno dosa namaning Sang Nata. Dosoraning sepuluh nomomus mestani jejuluk Sangata Prabu Sri Dharma Kusumo ya Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa ya Sangguna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka Prisaja Sangata kemarin lenggah madening sanggar pamelengan sinebo sangganing para kadang jangkep Raden Werkudara Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa dadan wonten sangganing para punggawa nayaka ing kepareng caket pilenggaing sangya para Pandhawa dadya tambu-tambu sutaning galih sangganing para kadang mulat ing ngraka lenggah madening sangger pamelengan sigra merwani pangandikan nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan Tuan sembah niring mulun kaporpori sang merbengrat
kretinan ning pase wakan pusana maneka warna peteng udyana miyang pandra sarwarukma ra manik noro noro wata Prabanya kang so mirat kenyaring teco lelewa lir ki laci siring ladit ong wimbo kekondom re mingin ka tiubing maruto maruto mando sabaran mangambar ongas ong thank you.
Nyuwang Agung. Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara. Sepira gedhening keluputaning pun Kakang nyuwun pangaksama. Dene tanpa taliwara pun Kakang sumusul ana ing sanggar pamelengan. Yayi Giduh penggaling pun Kakang nyumuruping siadi waswatara lama mapan ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Mula wektu dina iki pun Kakang nganti kadangmu Yayi Panengah apa dene sawu jajar lan bumira tawu. Ya kuwi nakula sadewa sumusul kelawan siadi mapan ana ing sanggar pelanggatan. Dimas Panenggak mara digage siadi matura kelawan pun Kakang. Yen to dikeparengake kapireng dening kadang-kadangmu kabeh pun Kakang bakal nyuwun priksa apa to sababe dene sira Yayi Werkudara mapan nono ing sanggar pelanggatan mongko tanpa taliwara kelawan pun Kakang darbe sedyapa sira Yayi Werkudara mara diage matura marang pun Kakang samendhang aja ngancan ing karembit purwa madyolan wusanane pun Kakang bakal midhangetake ingkang tetila Dimas. Dimas kadanging pun Kakang Jodipati. Wah. Barep Kakangku. Malah aku ngaturake genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene barep Kakangku ngerti marang sasmitaning Werkudara. Gonku tanpa taliwara mapan ana ing sanggar pelanggatan. Pancen ana sewiji-wiji ingkang dak gayuh. Ana sewijining gegayuhanku ingkang kudu kasembadan. Sira Yayi darbi gegayuhan apa Dimas? Mara digage matur marang pun Kakang. Barep Kakangku. Anane Pandhawa gumelar ana ing jagat. Barep Kakangku aku Janaka lan kembar. Kuwi kono ingkang anakake ya kuwi Kanjeng Babu Kunti lan Ibu Madrim semono uga Kanjeng Rama Pandhu Pandhu bapakku ingkang wis nyuwarga monggo kewajibane anak urip ana ing alam padang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa njunjung marang asmaning wong tuwa gandeng Pandhu bapakku wis ora ana. Mula ora kendhat nggonku tansah nyuwun marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Muga-muga Pandhu bapakku nggone mapan ana ing tepet suci. Diunggahake ana ing kasuwargan Tunda Sanga Jumbo lawan lelabuhane. Dimas. Apa to sababe dene siadi matur ingkang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan? Sarta isih nampa pasiksan dening panguwasaning para dewa mara gage Yayi yen pancen siadi ngerti lan pancen siadi bisa mresani marang kahananing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga pun Kakang paringana dawuh sarta siadi matura kelawan pun Kakang apa to sababe dene sira Yayi paring dawuh ingkang mengkono. Dharma kusuma Kakangku. Mula ora jeneng mokal yen to Kakang barep Kakangku ora ngerti marang lelakon ingkang saknyatane. Merga iki mau tak simpen wiwit aku nyumurupi kelawan lelakone Bapa Pandhu Sawarga nganti tekan seprene. Ya lagi dina iki barep Kakangku ndangu lan aku matur prasaja lawan barep Kakangku. Siadi matura ingkang tetela pun Kakang kepengin midhangetake. Ngerti yo. Yen to nganti tekan seprene Pandhu bapakku Sawarga durung mapan ana ing kasuwargan isih nampa pasiksan saka panjenenganing para Jawata iki isih nampa pasiksan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula di muktiya kaya ngapa para Pandhawa nadyan bebasan derajat pangkat ora kurang. Pandhawa dadi wong kaluka, Pandhawa dadi wong duwe bondo donya ora kurang. Nang yen to kahanane wong tuwa isih mapan ana ing Candra Dimuka. Bungah sing kaya ngapa muspra tanpa guna. Dimas, siadi aja guyon. Apa pancen Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka?
nampa pasiksan para Jawata. Ya, pancen mengkono kasunyatane barep kakangku Puntadewa kakangku. Anjrah ingkang muswita rum. Kasiling samirana mrih. Ong Sekar Gadung Gandanya Maweraras Renaning Driya barang pun kakang midanget sabdo utawa pangaturing siadi kelawan pun kakang tumuli semedot penggaling pun kakang destun temen ing atase pun to dewa pinutrakake dening sawargo Kanjeng Rama Prabu Pandhu ewadene pun to dewa ora weruh marang kahananing wong atuwaku ya sudarmaku nanging apa ya bener kaya mengkono lelakon ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Kena ngopo mbarep kakangku tambuh? Merga kunduwana dasare. Mongko saka petunganing pun kakang Werkudara Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga kuwi mesti kaning para nalendra. Akeh wong kang padha kedanan marang panjenenganing Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga. Tur tanggane ngastawa perintah negara ing Ngastina tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu. Ngayomi mring sagung para kawula dasih hambek sadu budi penggaling Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga nanging sabab apa yayi lah kok dadi sedaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka ora mapan ana ing kasuwargan nanging mapan ana ing kawah candra dimuka barep kakangku ana tetembungan saapik-apike menungso tau tate nglakoni dosa semono uga saola alaning menungso mesti kata betan rasa becik. Mula saapi-apike para Kanjeng Rama Prabu Pandhu Sawarga ya Pandhu bapakku mesti tau tate tumindak ala. Apa ingkang katindakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu? Teka sedane kudu tansah mapan ana ing kawah candra dimuka. Nalika nyuwun ngampil Lembu Adat Andini. Yen diitung perkara dosa kuwi dudu dosa. Nanging wong urip ana ing alam padhang sapa sing utang bakale nyaur sapa sing ngilih bakale ngulihake kuwi ora kena diselaki monggo nalika semana Pandhu bapakku nggone nyuwun ngampil Lembu Andini saka panyuwune Babu Madrim tuk nalika ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini nganti kewetu pangandikane Babapa Pandhu besok temekaning pati saguh nyaur utange sarta saguh mapan ana ing kawah candra dimuka mula ora aneh dudu tumindak ala ingkang dadi jalaran Bapa Pandhu mapan ana ing kawah candra dimuka nanging kudu nyaur kelawan utange apa sing wis dingendhikake dening Bapa Pandhu Sawarga mengkono Dimas yo si Adi iso matur kaya mengkono apa si Adi weruh dhewe kahanane aku weruh dhewe wiwit Bapa Pandhu dijabut nyawane karo Yama Dipati Dewaning Pepati
nalika semana Yama Dipati nggunakake kemayan ya kuwi Haji Panyirepan. Kabeh sing padha nunggu gerai Bapa Pandhu padha kesirep turu kepati, ora ana sing melek. Sing melek ming siji, aku lorone kakek Abiyasa. Aku weruh dhewe Yama Dipati njabut sukmane Bapa Pandhu. Ora trimo rasane atiku tu mulai aku ngoyak playune Yama Dipati. Aku weruh dhewe Bapa Pandhu cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Nalika semono aku meh bae melu njegur ana ing kawah Candra Dimuka. Niatku bakal nulungi marang Bapa Pandhu. Nanging dipenging utawa dipenggak dening kakek Abiyasa. Mergo durung titi wanjine, malah kakek Abiyasa paring dawuh lawan aku. Supaya babakan iki aja mbok critakke marang sapa wae nganti temeka dina iki barep kakangku dangu lawan aku lan aku lagi pisan iki cerita lawan barep kakangku kahanane Bapa Pandhu ing kemengkono mau dadi pangungkal panggasaing jiwa anak-anake supaya budidaya bisa nyuwargake lawan wong tuwa merga kewajibaning anak kuwi nyuwargake marang wong tuane. Senadyan saben dina isa munjung ingkung gajah duwe anak sing sugih mlegedhu ning nek kelakoane ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, merusal medugal wong tuwa sing duwe anak kaya ngono kuwi. Senadyan isih urip sasat kaya dene wis anguk-anguk ana ing neraka jahanam. Mula barep kakangku, niatku wis gambuh, niatku wis nyawiji, ora bakal kendu nggonku bakal mapan ana ing sanggar pelanggatan. Yen to durung bisa gawe srana nyuwargake lawan Bapa Pandhu ing kemapan ana ing kawah Candra Dimuka. Koko Prabu, sasampunipun kula medhangetaken menapa ing dados pengendikanipun Kakang Mas Jodi Mati, malah tumunten tukul kekrentekaning raos pun Arjuna. Dinten sakmangke kula badhe tumut dhateng Kakang Mas Panenggak. Inggih menika anggen kula lampah tapa wonten ing sanggar pelanggatan. Mboten nedya juga anggen kula lampah prihatos menawi Kanjeng Rama sawarga Prabu Pandhu dereng dipuninggahaken wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, semanten ugi ingkang ngrayipun kula. Kula ugi mboten badhe kendhat nderek dhateng menapa ing dados lampahipun Kakang Mas Werkudara. Nggih, Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Ragil Sedewa. Kula ugi tansah mapan wonten ing sanggar pelanggatan dereng lega raos ing manah kula menawi dereng nyumurupi Kanjeng Rama sawarga minggah wonten ing kasuwargan. Werkudara, barep kakangku piye? Mura diagisi adi midhangeta aturing para kadang-kadangmu kabeh. Yen to pancen kaya mengkono, pun kakang ora uga ora bakal keri. Pun kakang bakal sakbiyantu lawan sira Dimas Haryo Werkudara. Nggone mbudidaya supaya dadi sarana ditampa panyuning para Pandhawa matur marang ngersaning para Jawata kanthi laku tapa brata. Supaya di ngapura kabeh keluputan ing Kanjeng Rama sawarga tumuli munggah ana ing kasuwargan jati Dimas Haryo Werkudara tidhem madyaning pasewakan sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Nalika semanten dumewi dhanget aturipun sangya para kadang tuwuh kekerentekaning raos Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Sigra arsa lampah semedi sangya para Pandhawa gangsal cacahipun ing mengajak arsa anyuwargaken ingkang Rama nenggih sawarga nata ing Ngamarta Prabu Pandhu Dewayana. Gendel sanggyaning para Pandhawa datan mubah datan musik nadyan nalindra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma nganti kaya pratima kencana. Pratima tekse golek kencana mas dumadakan sanggar pelanggatan kaya ketaman begawa peteng dedhet lilimengan dupi kasrating Sang Hyang Pratanggapati jelek wonten ing Madyapada mapan ing sanggar pelanggatan Sang Hyang Kanika putra den utus Sang Hyang Jatimurti akarya kagiyat sangya para Pandhawa. Thank you.
Sang Hyang Wikula Narada ing sithik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ingkang mayapun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Awur kentong warudoyong, Pak Pong Bu Boleng kali sedhe sapa sing gawe? Iya ya, Nger. Puntadewa wonten pakarya bombong tias kula ora liwat pangestulun nampanana ya kula Dharma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula pukulun. Sinten ingkang pareng nderekaken pukulun? Dewa iki ora tau wong loro, wong telu ora tau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki Puntadewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Prantaku ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki nggih kula Dharma Kusuma. Rada kakekku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah, wong jlonet, wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pengestu ulun nampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis. Arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa ora nat pangestu ulun tampanana ya kula Janaka. Kula mendhi nggo jimat paribendayana ning kasantosan. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kembar ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paribendayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paribendayana ning kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun. Keparong ingkang wayah pun Dharma Kusuma cumadung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang. Monggo pukulun kula dherekaken mados papan ingkang sepo sepi miwah sepen. Babaran ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun Dharma Kusuma pukulun kula cemadung dawuh. Ya iki ngene sejatine Puntadewa. Prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki. Sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa nggone mesu budi, nggone tapa brata. Kasinggihan mekaten. Lah, apa ta wigatine dene ulun kadhawan supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki, wigati bakal andangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng sak laku ulun. Mekaten pukulun. Iya. Menawi tetilo mekaten pukulun, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Tetilo Sang Hyang Jagat Giri Nata ngersakaken sowanipun ingkang wayahipun Dharma Kusuma kula namung sendika ndederek. Lajeng dinten menapa anginipun badhe sowan wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Hyang Adi pukulun. Dadi kita gelem. Inggih. Mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Ah, yen pancen kaya mengkono ora usah datang ngenteni sesuk. Dawing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti lawan panjenengan ulun Kakang Trada. Kula atur nimbali sowanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi. Mula kang saka kuwi aja nganti kesuwen. Dina iki uga kita ulun boyong marang kayiwangan. Mungguh apa ta wigatine? Ulun boyang ngerti. Sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita kula Dharma Kusuma. Menawi tetulo mekaten kula kantun nderek. Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aja kesusu budal. Aku wene ana wektu, aku tak takon karo Narada kakekku. Werkudara,
mongso borong nang aja ninggal lawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedhela aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya ya Dimas, ndak sumangga kelawan sira Nyai Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye? Ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada, apa dene karepe guru kakekku. Babar pisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang kayangan, luwe dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa to sababe Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan, ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kosek to. Ulun iki pepati ing Kayiwangan, tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh, kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa. Nanging sing jeneng dewa ya aja nganti goro. Sing jeneng jawata ya aja nganti tumindak duro. Yen pancen hatimu ngerti, ning nuwun sewu pengendikamu omone ora ngerti, tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pancen bodho longar. Kose aja tak sebdake ngono kuwi to. Ana apa dewa kok diwedi disebdake manungsa? Lah manungsa ki nek wis metu kekuatane nyebdake ki ya iso mandi. Dewa ki nek ora metu kekuatane nyebdakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti. Mau saiki. Wah, dewa kok mencela-mencele. Gagi, prasojo, ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning Kayiwangan merga Puntadewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Puntadewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora sa muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Hose. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa ki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi pe. Ora usah nganggo pe. Puntawi luhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa ning swarga bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lair Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, dewa apa? Ya mbuh. Kuwi sing angel nang kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa ki wani nganggo gelung keling. Mengko gegelung keling ki ming diagem para brahmana, para pendhita, para resi ingkang kekuatane utawa uripe wis sak traju sak jat babak kawan para dewa kaya ta. Eyangmu ing Ngetal Kandha, Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling. Ning Puntadewa ki dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok kanggo gelung keling? Kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau.
sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunti Babu kena apa ning luputke lagi saiki? Kena apa ora biyen-biyen tok dawuh supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku? Cetha yen to dewa mek bakal gawe Wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli goleki keluputane para Pandhawa. Mula Kang Sangga iki saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah. Wah, jan iki mau wis arep kasembatan mboyong Puntadewa mergo ana Werkudara lak dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene. Ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa iki piye? Sing mangkat aku. Kok sik ta? Sing ditimbali iki Puntadewa. Aku tak takon karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada iki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ah, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya kudu Puntadewa ning Werkudara wakile Puntadewa. Modar aku ora. Lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Bulun mboten namung Kakang Mas Jodi Pati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Wela. Kula mlo dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa. Kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa Bukulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya kita kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ora mampir-mampir lho. Wah, yo aku sagu. Nggih, kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jemurung dederek kersanipun kadang-kadang kula, pukulun menawi telo kadang kula Werkudara. Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darmakusuma kula namung kantun nderek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Bermorare mangoswa menyang ambrengan kadhi karunaning kaswase yan ing marga memalat kong ing oh ah kencang warudaya pak pong bebolong kali cedhe sapa sing gawe. Nek nak pikir-pikir ya bener Werkudara kok. Iwang Mikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa. Ulun minangka dadi dewa wakil, wakiling Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula ya bener yen Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa. Wah, sing jeneng wis adil. Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun Bukulun. Ya wis. Yen mancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa padha nggunakake panglemunan aja nganti kasat mripat metu ning sanggar pamem pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Yo, Narada hakeku ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangingpun Kakang Nyai Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa to Werkudara? Dudu rusamu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya, sakaremu. Wis, kepenakno nggon kita mapan ning sanggar pelanggatan ya Darmakusuma. Ulun budhal makayangan kanu Werkudara Janaka apa dene kembar, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi pukul Narada.
Sri Bala Dewa Narpati duwe nares Gatotkaca. Wonten timbalan ing Adawawa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak Di? Antasena, piye? Mun tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pak Di? Ora penak to, ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nelok aku Pak Di iki rasane kok ora memper, di memper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen panjen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula, kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho. Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja. Menapa malih kula? Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca, Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca tinimbanganipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Di, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netroe malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlecot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepelek karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Di kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku didukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa, ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Di kepengin ngerti tenan, mengko aku tak ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho, wit-wit kok teng krosak iki ana apa Antasena? Iki ana apa Antasena? Kusena, dirembuk. Iki nanggap jadilan. Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae pethono. Buta kae pethono takon ana Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butone Gren Sumana kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho, sing sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kuwi wedi.
Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, ora semboto karo le goreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing hati-hati, Kang. Dasar keporo nyoto. Sopo kowe? Kowe wis ngerti arahku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan iki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Hmm. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya katane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak Dipunto Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nah, wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Dipunto Dewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darma Kusuma. Iya. Pandhawa nendi? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ha nendi? Monggo kowe tak ceritani. Ora sah wedi mengko tak critani. Sik, sampean nang kene sik ya. Areng apa? Tak gawene bingung. Sopo? Pak Dipolodewo, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Wah. Antasena tiba kowe. Padhe ketiwasan, Padhe. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ngetokke piye dadane didak kok? Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lah ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku? Tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa? Lho. Butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, ngomongi ngayel ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene.
kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Ini tak sile, tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat, poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Eh, buta pengen tinjung akhirat nyawang tantang ana Rata Mandura Prabu Balaja. Ben. Dumeh kowe gedhe. Apa dumeh kowe biwara? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu ganti karo gobongku Rata Mandura Prabu Baladewa. Sopo? Lek nomor depanmu ganti no gobok kuno to Mandura Prabu Baladewa. Aku nalindro Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro, Kyai Nenggala, kok namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sae taun. Cangkeme sapa mundur iki? Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo, jeblokno nek iso Baladewa. Dan Antasena. Nggih. Yeah. Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro kanggo nyelumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocelok tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugoro. Dibakno legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik daya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Lah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro kaya Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Buku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa lak untale ning wadukku. Iblis anak. Apa rumahmu ora ana sing iso mbari karo kowe? Apa rumahmu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adi Kuntorowati iblis anak. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelan ning lahir tok ning batine diasah nek keprigelan ning lahir kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepundhen Pandhawa.
Ha kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh, diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat kok. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke. Nek ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakde wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Loh, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Loh, wigatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh lah, njaluk kose. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane ning kayangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen Antarja, ngamarta gawenen tentrem sarana kowe Tunggunegara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde? Nuri, ngestaken dawuh. Nuri, ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene tak nggone gulung kayangan nekane ngati. Oh.
Miat langening kalang yuwana gelar pandan muncar tinon lir kekonang surm sorotetan badan om om om. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra. Ah, pun apa ini? Ingin sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dateng pun Punto Dewa nanging sabab menopo dini Punto Dewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menopo dini kembar. Ah, mungkin dados ing kawiningan hingga wis saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni warni dhateng ing kala kang sedhep dalu-dal. Tumuntun Werkudara paring dawuh. Bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adikru namung wakil ingkang kala kang sedhep dalu-dal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ah nggih. Monggo mitra tengkang raka ing sedhep dalu-dal menika sampun sak traju ing nami adil. Dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadhangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan. Ah nggih. Tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sak kadhang. Werkudara nggih. Arjuna kembar padha rejo sak prapta kita. Yo, slamet tek aku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Ini pukulun wilujeng ning sambi kala sowan kula. Aku ngaturake basaku katuru. Iya, yo. Werkudara ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana. Monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu. Mergo pangestune wong sengit. Pangestune wong ora seneng kuwi ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggon ngunampa kelawan sembahku. Mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa. Lah ladan bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatas-atas lho Di, Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali. Yo aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Narada kakekku. Kakang Narada, punapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kaliyan kula. Wah, arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi kula mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumuntun ngatimbalana ing salajengipun Di. Apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji nganggo jeneng Puntadewa. Loro Puntadewa ngagem gelungkeling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mangsa borong. Jer kowe wong kuwasa, wong duwe panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara. Teko sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa. Ing pengajap supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono apa jeneng wis sak traju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara,
apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa dingapura. Yen pancen Puntadewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngapa nggonmu ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki? Nggonmu ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngapa ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi? Kena ngapa ora mbok luputke? Teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggonmu ngluputke kelawan Puntadewa iki, aku ngerti. Ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kani pawadan sing werna-werna. Saiki gagi paringa dawuh. Arep mbok kapake aku sak sedulur iki. Aku mengkari manut. Jernyatane aku titah. Nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani duwa kekarepane guru akekku ya sesembahanku Bathara jagat giri pratingkah paringa dawuh sing cetha ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer tinon ler kakonang surem soro tetahan badan kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo ung mastu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng kakang roto punapi ceto titis aturipun Werkudara alah mela ampun ngantos bain-bain nganggep dateng pun Werkudara terus pundi kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingin mengatakan kulo badhe waloka kelan pun Broto Seno kulo semanggaken menawi paduka mboten lingsem kulo semanggaken Werkudara iya pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita ana titah ingkang kepingin sarta duwe kegayuhan Pandhawa Sirna mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanane apa kang dadi pamotahe titah mau. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok kekalang ngrembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Yo, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing jaluk patine Pandhawa, aku ora bakal silak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Hei, Werkudara. Aku malah kaya ngono tembomu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Jemblunglo aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjuk atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungnung ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye kaya? Ah, nah. Berkencong waru dayong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe lah. Piye to, Nggen? Kawah Candra Dimuka iki panggodhokaning sukma ingkang nandhang keluputan. Lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake ning kawah. Panas sing geni Candra Dimuka kuwi 1000 panas sing marcapa, lah kok malah kepengin dicemplungke ning kawah. Wah, ya wis ben. Wis tak niati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati, adiku terus tak gendonge, aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka.
Kuto Pandhawa Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning Bale Martiyo Kundamanik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pono, luwih cetha. Luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Ung, Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kayawangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampur nakke lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayawangan sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku aku sirnakno aku patenono supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping dewa amraling ki wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rodo, kenapa yaksa menika nyuwun pejah? Pejahi, pejahi. Apa jare Pandhawa ora lubote dipateni kok? Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriku. Menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki dewa amrah guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Ora taya. Ha menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura la wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika, ha panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Ah, nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kalian lampan menika. Sing kandha sapa? Ah, panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathara Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cethok maning Alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Ah, menika mangke kayangan geger lho. Cestri Sula Tampanana Balagage tibakno kulo. Cis, cis pripun? Temama lho mboten. Mboten Kakang. Ora saya pusaka kadewatan sing ampun dhewe Cistri Cula Ratu Mama iki are dadi apa kayangan. Lha cuma gaken, lha cuma gaken. Aduh. Yaksa aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Dorong rodo ora wedi. Ra. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak Allah. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iyo dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka anggere-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru aja mlayu wae.
sakala narepa Kresna tan tulasa anyakraning mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dateng puntiran wigatosipun menapa pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni mula pun Kakang tumuli nganti lawan Sira Yayi kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta nah ingaten kok Prabu Suawi kula dherekane galo rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta wah Yayi Kresna aku sing teko Yayi Koko Prabu ya melajar-melajar wonten menapa Yayi kadangipun Kakang pun Kakang niatku bakal sowan ana negara ing Durawati nanging kepasang yogya katujuh ing nudiripun Kakang pinanggih kelawan Sira Yayi ana ing marga siadhar tedhak menyang endi badhe sowan wonten negari Ngamarta lah kowe tak kandhani yen to dina iki negara Ngamarta jebol lho sababipun menapa Kresna aku krungu kabar tembang rawat-rawat dina tombok bakul sinambi woro yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan Gatut Kaca Antarjaya sing ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyana-nyana sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ingkang gedhene kliwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna Mbah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna lun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa lun nampa. Wonten menapa Pukulun teka mlajar-mlajar? Semu kami gilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun maduka Pukulun. Kresna, kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngerusak kayiwangan yaksa ingkang kliwat ukur njaluk ruwat nanging ulun ora isa ngruwat lawan yaksa tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun yaksa menika wonten badhe ngruwat kulun Sang Hyang Jatimurti iya kaya mengkono Kresna kula aturi seminggah butanipun kados menapa kula ingkang badhe nandingi pukulun Hei, Kresna, lu wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Saartiku ora ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adikku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kowe arep nandingi buta iki karemu piye? Kok Prabu? Piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngias dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trimas paosaken kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laduri Mas pausaken. Setyaki, wonten dawuh.
Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek dinti runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki. Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhene ra Ndorowati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng arit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karemu piye? Kok ora buladri seminggah yaksa mriku kula ing badhe mapakaken ora bu. Ah. Netrane nganggo rapo sabdaneng kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lirwuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa takon karo aku bolo srewu kowe sapa aku dewa amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku inggih diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane lho yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu ayo wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe Geluting buta gedhe loro. Cokot sinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sileh ungke genti kalinde. Teka kowe mangkono pangudas marane yaksa. Yayi Prabu. Lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndorowati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana bali. Wah! Semar. Manik Maya ta iki? Kasinggihan Kakang. Sapa, Kang? Pak. Bathara Guru, Gong. Bathara Guru, Gong. Yane kok wis mangkati murite rong dotangi. Wis seneng ro cangkemku waduk tukunen, Tru.
tukunan jenggolmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolahe. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Eh Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang. Kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Eh piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Eh, sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosek. Saya tak takon karo kowe. Kowe gawe dosa apa? Hm? Kowe iki dadi sesembahaning para titah. Sak laku jandramu iki ditulat Sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur. Nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omonga jujur. Inggih. Inggih piye? Kulut. Kulon gadahi kalepatan lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu nang kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, nah, wah asu. Kaget aku. Plathok ndasmu kowe. Ku tak pacul cengle tenan kowe. Pacule tak delike. Ngayal tenan kok panjenengan. Eh lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong. Hei. Yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil dasmu. Aku ngerti nek iso kasing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ora tak ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndarep terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Gelem tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye to mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Heeh. Bro, kembar. Wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati ya urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh.